sapa sing ora kedanan pripati lalak-lalak ngawe-awe kakugah rasa lanangku yen anyawang esem lan guyungmu masuk dik tata sayangi anakku loro wis rondo ana jaga kembang desa eyo apa bisa keturunan momong putra urip bebarengan aku kedanan rena wengi mung tansah kelingan kedanan prawan jenenge Rini ngendi mal omahe ta Magetan oh Magetan pati geni pamrih kalekan luluh atine aku ora bakal mangesli wong sing tak tresnani tak lilani kowe pamit lunga pawelingku aja nganti sembrono neng luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo neng omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi pura nitik watu kowe mulih malah larani ati ora gawa duit malah gawa bayi anake sapa kuwi anake sapa aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan jamane semono omah gedhek biyen wis arep rubuh biyen aku wis neteske elo nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh ya ayo rit jawaban iki cekiwir asik nggonku beli
manis eseme yen kelingan lemah kemuyune tresno kasih kasih sayangi kapan aku bisa dadi bojone wani kok wani. Wani lho nek masih ning kene ra wani kok. Kok tak jalukke, tak jalukke. Sayange wis duwe bojo. Yen kel aku wis nelongso rasane ati. Kapan aku bisa kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada kula ada semut belum janda jangan direbut sumpah kawin ati ora bakal luru ganti perlairan sing apik aja mati senengan sedih bareng-bareng dilakoni manis rasane senajan dilas tak enteni radan asik Dewi sing mbok kebuti mau apa weteng kan berlairan to Dek heeh putih bar manak meneh to iya ya sayange wis duwe bojo yo nanging aku wis kabacut tresno nelongso rasane ngati kapan aku bisa melu Mas Uyut aja mulih sikno wargaru piye kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada kula ada semut belum rondo aja direbut sumpah nang batin yen kula tidak dikawin ada kate ati ora bakal luru ganti wingi wae lali nang dompet manis rasane wow jelas tak enteni ranjane asik sayange wis duwe bojo yo nanging aku wis kadung tresno ana longso rasane ati kapan aku bisa melu duweni terima kasih Mas Irwanto ayo Mbak
nadyan sewindu tresnamu bakale tak lupa. Mbak, nganggo mandek sih, Mbak. Nganggo mandek. Mengges-mengges aku. Nganggo ambekan sih. Heeh, suwe ra tau nyekel mic iki ndek ora apa. Katoke tunjukne sik, katoke tunjukne sik. Au. Tresna iki ora mandang saya sewe saya mandang tresna matane kowe ora penting senadyan aku ora duwe. Ayo enggak? Asik. Yen sinawang ana netra sapa wae sira nandang tresna janur kuning langkong-langkong sapa wae sira nandang lega tenan iki. Lega. Dak dijuke lega. Saya banyak kalau mikir lega akhirnya. Lanjut, Mbak. Wah, biasane. Kok nek lega imbuh neh ya ora apa-apa. Ketoke grimi-grimi wayahe mbah. Wayahe. Terus naik ora Lagune Asik. Ayo yo. Sesarengan Sinularas JM Multimedia ugi MJ Sound System. Wonten dalem Bapak Suki di Jambul, wonten ing Tulusari, Karangwaru. Tulusari. Tulusari. Cekir. Ayo masuk. Tak lelani biyen pamit lunga Yo sayang, alah-alah. pawelingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati Yo iya. anak bojo ning mangenteni yo.
Caimin, dari Amin. malah nglarani ati ora gawa duit malah gawa bayi yo Anake sapa? Kowe anake sapa? Aku isin yen disawang tangga. Amon nyawang aku wis amon nampa ora kelingan janjimu semono yo sapa au hey tak lelani biyen pamit lunga pawalingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati anak bojo ning mangenteni amon nyawang aku wis amon nampa ra kelingan janjimu samono nonton streaming lagi Lestari Angga Mama Angga sugeng midhangetaken Wis bulan lagi. sedang kok lak rene Ya. Oke Mas Yanto wonten menjing wilujeng siang. alah topah di syuting ngono bocah Sapa? kae ta ya ponakanku kae to Winda. Aduh sayang dulai anakku tak kadang-kadang tak kudang Ya Mas Wito sehat selalu Mas Wito. aja nasu joget sik yen dituturi sibuk supaya selamat rahayu anak lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak sekolahke besok gede bejo uripe Rama
bumbung mirip bayangga orang gumun mbok pameri duh aduh sayang aduh sayang tembok tenge celon teh jare kapok jaluk maneh gones pupus kejange raja dasar bagus rasaja gubuk asmara tembang ya kau menyanyi pilih bayar Tembang ya kau. iki bakungnya enggak juragane mari juragane sore owe owe yo owe owe yo masuk ayo kau Yen liwat aku kelingan gubuk kae bener-bener yen tak seren owe owe terima kasih owe owe yo ing cagak bak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge le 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 riyen nate aku karo Pak Yo tau ning gubuk lah aku ya Alatan mau bental tanammu angkasa abot-abote tabote ketaman asmara ambang tamu sik deh yo gubuk kae ora iso nganti besok ora bakal gubuk kae kebak cinta tengah wengi nganti kakak trino Mbak Kakung, Bang Adiyo lah kuwi engke lek nyangoni Mbah Wedok urung tek omang tinggal lungguhi pripun ya mengko meleh ganti nyanyine mengko kalau misalnya tayub jumeneng meleh iki Pak RT Ari barang ki ning ndi to iki kok gak nek ketok wong iki jahjasan to pangkling aku mengke menawi nyawere susuk nggih saged lho Bang Adiyo masukin catatan sajroning ati tekan luntur saya marake aku kowe dadi garwa mergo lereng gubuk asmara ya terima kasih oh Brahma masih aku tanduk tenan iki ayo Angga cempaka putih iki kadang-kadang masuk yen liwat aku kelingan gubuk kae yen aku leren neng jaga kebak tulisan warna abang tondo isih prawan Biyen kae tak
trina Mbak, nganggo leren, Mbak. Wis plongi kandhane terus Rong ronde iki ya rada diati-ati, Mbak. Rada digawe bentuk suwe ngono lho maksud iki. Rungokno Bram rungokno ngono kuwi. Nek sak ronde mau ya beda Mas, iki rong ronde lho. Lah iya ta. Mangga. Apa pindho? Rong ronde aku ya ora ngerti iki. Rong nyangan iki maksudnya rong nyangan. Aku ki ngrungokke tok ora ngerti aku blas. Pikiranku kok sing ora-ora. Jan. Blas. Mau Catetan sajroning ati katan lontor saya merah awas ayo Oh, iki. aku kowe dadi garwa mergo bubuk nek bubuk asmara Kaya bubuk iki lho. Lah leren saking belane Leren ki ora bubuk lho Mas, leren tok lho Mas. pertama leren susu dadi bubuk yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek neng sagak kebak tulisan warna abang warna isih rawan gatel gubuk kae nganti besok ora bakal gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagat rina Ini iki ketoke ragi iya lho Mbak. Garek pungkasan iki. Arek pungkasan. Heeh. Ndang tekno rampungno Mbak. Sisanke ya Mbak ya. Sisanke. Heeh, tanggung. Catetan sajroning ati katan luntur saya marake aku kowe dadi garwa marga bubuk nek gubuk asmara sembah nuwun Ya, sementara Sinu Laras, kalian Pak D Indosiar, hanya untuk Anda. Iki asline nonggur fotokopi ini. GM Production, New MJ Sound System. Umpama siramu sekar melati aku kumbang nidam sari umpama siramu margi wong manis apun kakang bakal liwati Janji
ngono ya ya karasa rasane griya kuwi wae sapa midrosa jagat raya ngalingono ukir lan samudra ora ilang pemanise aduh dadi ati salawase umpama sliramu tumlar melati aku kobang damsari umpama sliramu margi wong manis apun kakang bakal triwati Rosa jagat raya ngalingono ukir lan samudra ora ilang memanisi aduh dadi ati salawase penak tenan iki sinu laras. Sinu laras Nika kepanggih ya sinu. Ning kene ya sinu. Sinu maneh. Sinu merajalela tenan. Lah iya. Regane ora larang tur iso nyenengke para tamu sedayanipun. Nggih, iso dinyang, Lah, dikredit, diutang iso ta? sindene Nalikane hati iku
kasih bosku. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Italia. Bang Adio, iku Mbak, kare Mbak, bose areng. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Mana yang mungkin ku ikuti gayamu yang penuh hura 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 hura. Aku suka jaimu, kau suka keju. Hey, hey, hey. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dapatkan Bapak Yangga pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak Ayo bos areng. Mbak, ayo. Bos. Bos Putri areng. Ayo. Gak gelem. Parfummu dari Paris. Ayo Pak Yangga, terima kasih. Ayo Bapak Yangga. Terima kasih. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Mana mungkin mengikuti caramu yang penuh hura hura hura. Aku suka jaimu, kau suka disco. Hey, hey, hey. Aku suka singkong, kau suka keju. Hey, hey, hey. Aku dapatkan seorang pria yang kaya raya. Aku ini lo yang kaya raya dong Bu. Hanya jelas ya. Anak singkong. Aku hanya anak singkong. Apa? Anak singkong. Sekali lagi yuk. Apa? Anak singkong. Rabar-bar gitu. Anak singkong. Anak singkong. Makasih. Monggo para tamu ingkang sami kersa beksan ngaturi jumeneng. Hatiku rumangsa lega dene kelakon catur netra.
tindak sasadya mung tansah dadi dolan tata yoi ayo yoi ayo masana wong manis aja wis suwe mredati usada lara uyo nanya cululu aja ragu-ragu rasa saka diikan garu Welah tamune kat wau nggih mboten pedhot lho Pak Dik. jan elok Jan. ya nek wis mbah ya langsung brah ngono wae aja diwolak-walik rek enek emas rek enek Pak Dik Lah piye, Mas? mbah ngono wae Mbah, aduh, lah urung tuwa kok diceluk Mbah. lah wong bujute wis loro to Ya wis ana Mbah Indosiar. Saiki wis kepaku dadi Wasik. elati rasa jamu hati laka wis aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu nang tulus sari kene gawang-gawang angel dilaleke Pak Kembar, kangen ngati. Yo. Ayo. Yo. Yo. Spesial Mas Pring dari keluarga besar Pak Piso, juga dari Mitra.
mung kangen seliramu Rino wong tangan nunggu kowe bali Putih. rasa kangen ra bisa mari amung sira sing bisa nambani
Haji Kulanang Jayat. Yo. Mas Ngadio. Solo. Yo. Masuk. Sopo kae repo nonton bakung aja ngawe-awe ireng manis lamun mesem atiku Godo ati dipun abadiaken oleh video syuting CM. Mbak Dewi dipanggil Bu Ema saja. Yo. Masuk. Sopo kae Ayo bundane Mas Fajar joget. bangsaku aja ngawe-awe Lancang Mbak Dewi. ireng manis lamun mesem atiku kesengsem sembah nuwun Mas Tomo. Belum. Rino wengi sliramu mung Tak kira sentek. godo ati. Hae Bu Fajar. Bu Fajar. Nah, tak kira sentek iki mau. Oh, ra iso. Monggo Yo. setiapku bocah gunung. Gagras lali janjine. Empon, manut jenengan. Nyelo. Yo. Jaren lali ke janjine. Gua lali janjine. Lepain nyuwun lali janjine. Piye?
janjine mangkelake Sepelung sing ora hae hae Jas, jas. Mas. Jan-jane Yo. kowe